Ing jaman dhisik, ing pinggir Kali Siak ana kerajaan sing duwé jeneng Kerajaan Gasip. Ing kerajaan iki, kabeh rakyat urip tentrem lan sejahtera amarga Kerajaan Gasip dipanggadeni karo raja sing bijaksana, dikancani karo ratu sing anggun lan cerdas. Uga dikancani karo panglima sing gagahwani, Panglima Gimpam jenenge. Kerajaan Gasip uga duweni putri sing duwe jeneng Putri Kacamaya, sing ayu lan keluhuran budine terkenal nganti kabeh penjuru negeri teko kabeh negara tangga. Akeh raja saka negeri tangga sing pengin minang Putri Kacamayang, tapi ora ana siji sing diterima amarga dheweke durung pengin rabi lan isi pengin mbajurke pamulangan menyang tingkat sing luwih dhuwur. Putriku, kowe apa ora pengen nerima salah siji pinangan teko raja-raja negeri tangga kuwi? Nah, bener anakku. Rumangsaku saiki wektu sing tepat kangge kowe ngebina rumah tangga. Aku gak sabar pengen duwe putu teko putri semata wayangku. Ibu, Bapak, ngapunten kula lancang. Tapi ati kula isih nyimpen harapan kanggo ngenyam pendidikan sing luwih dhuwur maneh. Kudu rabi dhisik. Kula pengen gawe kerajaan iki maju lan makmur. Iya wis, Nduk. Lek iku keputusanmu, Ibu lan Bapak bakal ndukung kowe. Sakmenika ing kerajaan Aceh sing dipimpin karo Raja Aceh sing terkenal sombong lan ngamukan, enek masalah amarga loro bojone ngrebut perhatiane Raja Aceh kasebut. Kakanda, minggu wingi pas aku menyang ing Batavia, aku ndelok enek toko sing nawarne berlian rega murah. Kira-kira 200 yuta. Aku oleh tuku ora gawe nambah perhiasanku. Kakanda, kayake aku pisan butuh mobil anyar gawe awakku dhewe. Kudu gawe ngowahi simbah tuwek iki lho. Apa maksudmu? Mbah tuwek sak penake kowe ngelokno aku ngono kuwi. Wes mandek. Gas kuwi wis mumet ngatasi masalah negeri iki. Kowe kabeh aja nambah masalah. Siji maneh aku ora kowe tukaran, aku bakal ngusir kowe kabeh teko istana iki. Ngapunten Kakanda. Panglima. Ampun Baginda, enten napa Baginda? Aku pengen Putri Kacamayang teko kerajaan Gasip dadi bojoku sing ketelu. Tolong sampeino pinanganku iki ning kerajaan Gasip. Napa Baginda yakin keputusan kasebut? Iya Panglima, aku yakin 100% karo keputusanku. Budal menyang kerajaan Gasip saiki. Nggih Baginda, kita sedaya badhe tindak menika sakniki. Kaloro Panglima Aceh teko ing kerajaan Gasip. Baginda, Sapa kowe? Enek apa kowe rene? ampun Baginda, kita panglima dateng kerajaan Aceh. Ing mriki kita diutus kalih Raja Aceh. Kita ajenge ketemu Baginda Raja Gasip. Ana apa Raja Aceh ngutus kowe mrene? Raja kita pengen minang putri Baginda, Putri Kacamayang. Bener Baginda. Sepurane, Panglima, awake dhewe durung iso nrimo pinangan teko rajane. Anakku durung siap rabi. Sampekno permohonan maaf kita ing rajamu. Nggih Baginda, kita sedaya ajenge pamit rumiyin kanggo nyampekaken jawaban Baginda. Keloro Panglima Aceh balik ing kerajaane karo perasaan kuciwa. Dheke wedi karo Raja Aceh yen ngamuk krana pinangane ditolak. Sugeng rawuh Panglimaku. Piye kabare pinanganku? Ngapunten Baginda, kerajaan Gasip nolak pinangan Baginda. Apa? Enten apa Kakanda? Apa sebabnya sampean murka? Nggih Kakanda, napa Mbah tuwek niki mancing emosine sampean malih? Apa jaremu? Dasar wong gak duwe isin. Apa? Gak duwe isin? Yo Sampean kowe iki wani-wani ngelakno ya- aku kaya ngono. Wes. Mungkin Raja Gasip nolak pinanganku. Tapi memang kenyataannya ngenten niki Baginda. Ngajar kowe Gasip. Ora bakal menengahi. Balas perbuatanmu.
Amarga wis ngenal sifat pendendam Raja Aceh, mula Raja Gasip nyiapke pasukan perang kanggo madhepi tempuan kerajaan Aceh. Hei, Panglima Gimpang, Rinio. Nggih Baginda, napa sijikan Baginda nimbali kula? Aku pengen kowe nyapake pasukan perang kerajaan kangge awake dhewe. Nggih, yen hamba aweh ngertos, menapa Baginda ngutus hamba nyiapke pasukan perang? Aku ki wedi nek sewaktu-waktu Raja Aceh nyerang kerajaan awake dhewe. Amarga aku nolak jambene andhep putriku. Saiki awakmu tak utus kanggo mimpin pasukan ning Kuala Gasip. Ha. Nyatane kerajaan Gasip wis nyiapno pasukane digawe nyerang kene. Ora bakal ngijini dhewe menang. Pangaksama Baginda, jebulna Kuala Gasip wis dijogo karo Panglima Gimpam. Apa? Jadi kene lewat dalan endi beno iso nuju kerajaan Gasip? Luwih beci awake dhewe pitakon ing para warga kerajaan Gasip, Baginda. Awakmu bener Panglima. Ayo awak dhewe ndang nyiapno pasukan lan langsung budal menyerang kerajaan Gasip. Raja Aceh lan pasukane lunga menyang kerajaan Gasip. Ing tengah dalan, dheweke ketemu salah sawijining penduduk kerajaan Gasip. Koyoke niku penduduk kerajaan Gasip, Baginda. Iya bener. Ayo diparani. Nyuwun sewu, apa bener sampeyan penduduk negeri Gasip? Nggih, Tuan. Sopo sebenarnya tuan-tuan iki lan arep menyang pundi? Awak dhewe saka kerajaan Aceh arep nuju ten negeri sampean. Nyuwun tolong tunjukake dalan darat nuju kerajaan Gasip. Hamba mboten ngertos, Tuan. Temenan. Lek misal tak kei duwe. Nggih, Tuan, lewat mriki. Akhire Raja Aceh lan pasukane gedug ing kerajaan Gasip tanpa nglewati pajangan Panglima Gimpang lan langsung nyerang negeri kasebut. Ha. Akhire kene geduk tanpa nglewati panjegan Panglima Gimpang. Ha. Kabeh pasukan. Ayo serang! Baginda, pasukan kerajaan Aceh nyerang negeri awak dhewe. Lan sakniki pasukan Aceh dateng istana. Hah? Apa bener kuwi? Mama, selamatkan aku. Menang ah! Putriku, tolong! Ah, putriku, bojoku. Panglima Gasip dateng saka Kuala Gasip kaget ndelok seisi istana porak-poranda lan ndelok Ratu Gasip sing getien. Hah? Apa-apaan iki? Kok iso kerajaan dadi kaya ngene? Ngapa Ratu Gasip sedo? Niki hasilnya pasukan kerajaan Aceh wae Panglima. Dheweke nyulik Putri Kaca Mayang lan mateni Baginda Ratu. Apa? Pancen biadab Raja Aceh iku. Pasti tak balas kekalahan iki. Aku kudu go balik Putri Kaca Mayang. Nggih Panglima, kudune Panglima sanalika menyang kerajaan Aceh sehingga kondisine ora tambah parah. Yo wis, aku bakal menyang rono secepete. Tolong jaga kerajaan iki nalika aku lunga. Nalika tekan ing kerajaan Aceh, Panglima Gimpam disambut karo kalih Panglima Aceh. Dheweke sirah Panglima Gimpam lan nantang Panglima Gimpam gelu. Yen Panglima Gimpam menang, banjur dheweke bisa njupuk Putri Kaca Mayang. Nanging yen kalah, banjur dheweke kudu balik nang kerajaan Gasip tangan kosong. Lan Putri Kaca Mayang kudu urip ing kerajaan Aceh selawasi. Akhirnya aku tekan kini. Hahaha, jebule kowe wis teko Gimpam. Yo, aku mrene gawe bales no dendamku amarga sedone yang mulia Ratu Gasip. Aku arep nggawa balik Putri Kaca Mayang nang kerajaan Gasip. Hahaha, kue bisa nggawa balik Putri Kaca Mayang. Angger kue wani gelut karo kene. Totoane Putri Kaca Mayang. Yen menang, kue bisa nggawa balik Putri Kaca Mayang. Nanging yen kue kalah, Putri kudu urip nang kene selawase. Bener, tapi aku ora yakin gue menang. Yo wis, tak tampa tantanganmu. Apa wae kanggo Putri Kaca Mayang.
Piye? Wis jelas toh sapa sing menang? Tahu kok nih kesaktianmu Simpan. Panglima, gowon putri Kaca Mayang rene. Panglima, apa kowe teko mrene gawe nyusul aku? Nggih Putri, kula teng mriki ajenge nyusul jenengan Tuan Putri. Hahaha. Bali oneng kerajaan Gasip. Aku kepeksa ngrelakno kowe, Kaca Mayang. Sewektu-wektu lek kowe berubah pikiran, bali omrene maneh. Hahaha. Aku ra bakal ngerjar nih Putri Kaca Mayang balik mrene neh. Ayo Putri mulih. Ing tengah dalan, penyakit Putri Kaca Mayang kambuh. Nafase krasa sesek, pas kuwi pisan angine banter. Putri Kaca Mayang njaluk Panglima Gimpam mandeg sedilut gawe istirahat. Panglima, angine banter. Aku gak iso nafas maneh. Apa iso awake dhewe mandeg sedilut? Nggih Putri. Matur nuwun Panglima. Aku ngerasa umurku gak suwi maneh. Sampekno permohonan maafku marang Ayahanda. Putri, kuat toh. Gak suwi maneh kene teko ing kerajaan Gasip. Sepuntene Panglima, matur nuwun kowe gelem ngancani sampai akhir hayatku. Putri! Seumpama sampean ngertos Putri, yen kula sebenere tresno awakmu. Akhire Panglima Gimpam nggawa jasad Putri Kaca Mayang sing wis mati.